Nabi niku garwane kata, itu biasanya orang paling nekat ngomong eleke bojone. Tapi semuanya itu yarwina ahsana ahwali. Semua kenangannya itu meriwayatkan perilaku Nabi terbaik. Melane wong kok dilem bojo iku wong top tenan. Ayo tak boleh ibu-ibu tak boleh. Tak kon ngelem bojone 5 menit nak iso, tak kei dhuwit. 5 menit mau. Karena wis mesti, misalnya anggere sing sugih mulai ben wayo. Engko sing melarat yo nyebeli mergo ora ngerjekeni. Engko anggere mulai duwe akeh polahe yo akeh. Wis ora ngarah bener tak jamin. Versi ibu-ibu lho. Dados tapi Nabi itu beda. Nabi niku sause intaqola ila rafiqil ala, bahasa gampangnya kapundut. Nah bahasa adabe intaqola ila rafiqil ala. Niku kenangane Sayyidah Maimunah, kenangane Sayyidah Sofiyah danten. Niku nggih tahajude sampai donga-dongane carane teng dalem carane badhe sare. Sampeyan iso bayangno bojomu ngriwayatno apik sampeyan. Ya ora ngare iso, iso diriwayatno ora ana faktane, ora ana faktane. Nggih wae. Terus kula suwun masalah nikah niku masalah sing sekedar nikah niku pun ibadah. Karena tadi kata ila nikahil mukminah niku dening Allah taala digentos ilal jannah. Niku eling-eling niki ilmu yang saya tekuni. Terus di antara napa? Di antara ilmu tafsir itu dijelaskan Quran itu sering ada kata pengganti. Nah, kata pengganti itu adalah penghormatannya Allah taala. Begitu juga menyangkut perempuan. Itu ketika seseorang mengabaikan perempuan, menterlantarkan perempuan, itu Allah ngendikan wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Kamu jangan menganggap ayat-ayat Allah taala itu sebagai mainan. Karena perempuan itu di halalnya ini, status halalnya oleh Allah didawono fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Dados perempuan ini termasuk orang yang luar biasa. Kata penggantinya semuanya luar biasa. Nggih ngoten mawon niki ngregani pemerintah nggih ngregani kula. Karena kula niki nembe nulis badhe lokakarya tafsir di antara makalah-makalah kula tentang kata pengganti. Nggih wau, sepoke kula suwun sing nikah napa sing pun sepuh sedanten yakinilah bahwa sekedar nikah mukminah niku pun ilal jannah eling-eling. Lah ciri khas warga iku ora ana tukaran, ora ana kangelan, ora ana debat, pokoke semuanya nyaman. Nah, di sini pentingnya makalah-makalah baiti jannati, omahku iku swargaku. Mung swarga kok tukaran, swarga kok ora di dhuwit iku ya ora pantes. Tapi ora usah diterusno. Swarga kok bojo elek sing lanang elek wis. Lah niku ora usah diterusno niku. Tapi yang jelas kula matur mboten saged kata-kata guys niku mawon mugi-mugi barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.